satu alon-alon. Alon-alon. Sekarang paning prasasta sinala suraing kelanten sabdan yai lawe buta pakarsa lek telang batara siwate yaksa surya yaksa manungga dadya pemandhang jagat ing pagelaran param sidha permana tatana sampane warang ni sikra nangane wah sawirata damung lumampa kawisara widha dari ketiga Waranggana Suryaksa manunggaling kang samara sedaya busana sami anyempet ape sedaya. Widodari saking Salendra bawana ing dadya regu regenging swasana dayane widodari tiga. Sakala prawada balawani teh drama jaran dumampah mate garinda. Bye.
kisur kawit hayo rekso kahyarane satata loro yo Yeah!
kowe meksa gula. Nek aja kuwatir, mater ae kowe lamar jebul wae jan asik deh. Tuh. Ayo jagane bareng. Tuh, bebarengan jagane lelaku. Siji tak sawah kaya kaya bungsu Giyati ya. Wah. Yo. Polane kowe kabeh. Sang yaning para setono, para prajurit Surya, yaksa manunggal sing nyawiji para panjenengan. Bunga rasane ning atiku kalau iso nyawiji kae pahargyan panjenengan Bapak Basuki sakwarga. Yo. Iki acarane ngethok lombokne dikethok wis mari kek jaman kolongke ya Pak. Iki Pak, ikati syukuran timbane ya. Pak, muga-muga dibungake wae Bapak Basuki sakwarga. Sakumpure jaranan Surya Yaksa Manunggal muga-muga rejekine akeh besok nak ulang tahun nak jaranan nek Surya Yaksa Manunggal kepuk tangan sing meneh ya. Lah, ngono. Ora mung kowe teh. Sing delok jaranan Surya Manunggal sakure ning omahku bisane wah kapan bisa nanggap jaranan Surya Yaksa Manunggal. Ora teh kena duntang. Bayare bar celengan. Lho, ora duntang nek bayare bar perang celengan ya. Lho. Wis ayo. Jatuh. Sawetara
Gawa pasuko, parisuko, regege swasana. Ayo. Duh. Ha he. Yang selanda ala nabi gue dulur-dulur gini nanti kami wak ojo hati lali karo jaranane Suryo yang soh manunggal kulon kalite sumber manggis panggonane ini sinuut kulon badi biberangin dateng warung beriki singku mawas gereng rabdi wah cocok deh ditungake wae ya ngono sing ngono kowe sing rapi ya aja rapi men nak sitoke cukup lah kowe lak kowe wimpah lha aku iso pinter lho lha kenapa kok amene ora ratune wae lho lha ikat kok iya mas lho mbah enggak ngerti eh antuk bajone ya sing buri butone cek akeh ayo yo yo Oh!
Oh,
Su Antiniwai Pak Nanda Toh Jajal Perjolati Jadrung Rambang Seng Jengarake Kai Bawan Prabu Yanto Kola Makelar Yo Jajal
Oh.
dari sama tong